Halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa tahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa tatam min lisani yafqahu qawli. Sakuping para sepuh, para sepuh lan para bini sepuh ingkang kawula hormati, monggo sareng-sareng kita sedaya tansah ngaturaken puja puji syukur dumateng asmaning Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmah hidayah inayah sanggo wonten ing dalu menika, kita sedaya saged ngrawuhi adicara midodareng ingkang kidungan wonten panjenenganipun Ibu Rakyat ing mriki nonje panjenenganipun gadhah hajat. Inge menika badhe mula kramahaken ingkang putrinipun ingkang sesilih nonje panjenenganipun Roro Ayu Suranti. Badhe kadhawuh dumateng panjenenganipun Bagus Tatok Aryanto putra saking panjenenganipun Bapak Kianto sekarang Ibu Komiati. Dumateng saking para bapak lan para ibu lan para sedaya, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita sedaya inggih saged gemregut. Inggih menika kita sedaya hambantu kerepotanipun panjenenganipun Ibu Rakyat ingkang badhe mbayangkari ingkang putra inggih menika njenengan. Mugi samangke awit saking doa lan restu kita sedaya langkung-langkung doa saking keluarga. Mugi samangke napa dene njenengan panjenenganipun anggenipun badhe ngabsahaken tangi jamaken ingkang putra napa dene putrinipun tansah kabaring kalis ing sambikala mangke karayon kawilujengan ing sambudayanipun dipun tepiaken saking godha rencana dipun celahaken saking kesaenanipun Allah Subhanahu wa taala saengga saged rawi-rawi rantas malang malang putung samudayanipun tansah dipun paring kesaenan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dumadi saking para sepuh, para sepuh ingkang satu kinurmatan. Wonten ing dalu menika dipun wonteni adicara kidungan, namung menika mangke kidungan wonten ing dalu menika samangke dipun campur kalian saking agami. Lek pramila saking menika samangke mugi estu hajatipun panjenenganipun Ibu Rakyat ingkang badhe ngicapaken ingkang putra napa dene wonten ing dalu menika adicara kidungan menika mugi sesu Allah paring ijabah lan barokah dumateng panjenenganipun Ibu Rakyat napa dene panjenenganipun calon sehat mojo pinanganten sarimbi. Jalaran wonten ing kidungan menika estunipun mika atur doa, namun secara ingin meniku jawi pramilo mangke sarang-sarang kita sedaya estu-estu
inggih menika maosipun sebab niki dandang kula niki mboten cepet-cepetan ning sing rada penak. Pramilawi sang monggo kita lampahi sareng-sareng. Siap Bu Ajo. Nggo kita niati rumiyin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Illa niyatina wal hajatina wal hajatiku. Nunjuk panjenipun Ibu Rakiyem. Ingkang gadhah hajat inggih menika badhe atur kidungan. Mugi manfaat dumateng sihat mojo pinanganten salibit. Waridai ta'ala walikuli ala niyati sholikah bisa fa'ati Rasulillah. Al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina amin. Paripurna atur pambuka napa dene atur niat napa dene hajat. Mugi tansah karito ing Allah Subhanahu wa taala lan dipun syafaati Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita. Bayu paco mantum masih sekar supaya ingin menikah berkah
duwe berkah inggih menika yen padha dagangane niku payu kanggo kepentingane wong akeh. Lah gandeng wis mlaku-mlaku kang kono-kono ora ana wong gale muga-muga diparokai dening Gusti Kang Agraluka engko mlaku meneh tawa wis diapik-apik tawane muga-muga ku ana wong krungu terus tuku. Nek niki mengke ora kaya biasa didol murah. Nek ora murah ora sadak sawe. Nek niki mengke regane syariah. Nek cara agami iku syariah. Nek cara Jawa iki menika sadak sawe. Pokoke semene gelem ya semene, ora gelem ya semene. Neng nek syariah supaya barokah. Kangguhe Rono Ayu Suranti napa dene Bagus Fatok Arianto. Muga-muga wae ya kuwi amarga dolanane temanten sekalian kuwi mau panjenenganipun temanten calon sekalian tansah dibarokahi dening Gusti Kang Maha Kriya Loka napa dene diberkahi dening tiyang sepuhipun kalih saengga sanangi saged kalis ing sabikala mangke karoyan kawulijengan ing samudayanipun benjang anggenipun badhe nglampahi inggih menika ijab kabul tansah dipun paringi sehat selamat sejahtera samudayanipun amin ya rabbal alamin pisangkas. Muga-muga neng sadurunge tak nawake bodi Mbak Yu Pajang iki dolanane temanten sekalian kuwi mau nek megro ngebaki gandho neng nek mingkup ngebaki taro. Nah kabeh barokah ya Pak. Kabeh barokah apa tak sakok taro. Nah niki nek megro ngebaki gandho amarga nek wong duwe gawe kuwi mau ora kuat ijen. Nah niku delok tangga-tanggane. Ing akhiripun gandho niku iso kebak. Nek mingkup ngebaki taruh amarga nek wau niku wong ewa ya ora iso dhewe, jika kursi ya ora iso dhewe. Niku tetep mbutuhke tangga-tanggane. Lah niki wau mboten laksanake sing mingkup niku wau taruh. Nah, kira-kira dagangan sing wonten niku kepengin apa mboten, Pak? Kepengin apa mboten, Bu? Muga-muga mawon iki mengke ndak enten wong tuku talake meneh. Bayu Paco mantum basi sekar moncong wis anyep dik
Kit mawa margane yo pengatunge ora ana wong galih. Iki alhamdulillah wis ana wong nembung tuku. Sopo yo iki? Sopo iki? Tuku apa, Dik? Iki kula golek kembang setamanan dolanan temanten sekalian. Oh, setamanan karo kembang Monco Warno. Monco Warno. Nek setamanan iku dumone, ya ta. Ning nek Monco Warno niki kembange. Artine niki lho, ten monco ngeten iki. Niku Monco Warno. Niki dolanan temanten sekalian, niki cocok mboten? Cocok. Oh, cocok. Lah nek cocok pripun? Kersane niki ditumpas nama mboten apa mung seneng kok telepon. Oh, ditumpas. Lah pripun? Sak tak sawe mengke dipetot nang pripun. Oh, nggih. Dikersane ngoten. Pun manut regane. Oh, nggih, nek manut niku padha gampang. Kula ya gampang mau matur syariah. Syariah niku digawe gampang. Nggih ta. Nek cara wong dodol kulaane 10.000 ning arep badani pira. Lah niki gandeng ora kulaan. Ki mau sing gawe Kiai Joko Tarub dadi ora kulaan. Nah, gandeng wis disantak sawe alhamdulillah. Iki jenenge dituku sing akeh. Nah, muga-muga sesuk Rorayu surate yo dituku sing akeh. Nah, ngoten. Nggih ta? Cocok napa ta, Cak? Cocok. Alhamdulillah, lha niku pun terusan pun njenengan. Iki ditetokan mriku mengke ditambahi kidungan. Oh, nek niku gampang. Nek mung tambah niku wis ora usah njaluk ditambahi. Sebab niki mau njenengan kan tuku tembang setaman. Niki doane nggih niku wau. Nah, hitungan itu doa nih, ya kan? Bar niku mengke terus ariaya, tiaraya ini. Ponsip? Ya, ponsip ya, alhamdulillah. Tapi saya itu lumayan, yang atol ya mayan. Alhamdulillah. Mangga, mangga pak. Bismillahirrahmanirrahim. Anak itu rumah sayangi tak ayu luput ing lara luput pilih pensamnya penuh
Dan Dio Sari
ya Rab Thank you.
Amin.